sambutan yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah, amma ba'da. Umat bacaan pun rumah izin al-bidin beserta ahli baitipun ingkang tasih kula hormati, dumateng para garis santri, para santriwan santriwati TPI, sedaya kemawon ingkang hadir wonten majlis. Lahurmin kebesaran berbagai sama Rasulullah terkasihipun Allah Subhanahu wa taala bikulin alhamdulillahirabbil alamin ingkang sampun paring kenikmatan. Salajengipun salawat salam kita terpuji dan terjunjung kepada mereka Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pematur anang saderengipun kula matur kabilangipun kula matur kata kelepatanipun saya susah kula nyuwun kawula mewakili minangka saking para pengurus ingkang sepindah ngaturaken ahlan wa salam biwudurikum sugeng rawuh dumateng para rawuh sedaya dumateng para santri sedaya kemawon ingkang hadir wonten ing majelis. Salajengipun kula ngaturaken matur nuwun nembah sanget dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa njabat undanganipun Romo Izal Bidin rawi acara wonten dalu menika mugi-mugi lampahipun para rawuh sedaya saking dalem ngantos dumugi mriki pikantuk piwales ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kawula aturaken mewakili saking para pengurus Ustaz ngaturaken nuwun agunging pangapunten pepilhanipun nerahaken para rawuh sedaya kathah kekeringanipun kata kelepatanipun baik dari segi hadiah, makaliyah, adabiyah saya sangat menggunakan pangapunten perlu dipun mangertosi niki kesanipun Allah alhamdulillah acara punika setelah menghadapi cobaan dari Allah berupa Covid dados acara agung kados punika boten saged dipun laksanaken khataman ingkang kedah rutin setiap tahun boten saged dipun laksanaken dados niki 2 tahun nggih tembe wonten malih khataman. Mugi-mugi acara ingkang tembe saged milih malih punika saged angsal barokah sarida saged istiqomah dan biasanipun kali dinten malam pertama malam niku malam pentas seni dan malam kaping kali pun khatmil Quran dilaksanakan kalian pengawasan dan kagem sak niki tahun niki insyaallah niki alhamdulillah winginane Jumat nggih sampun gawe ta'aruf dinten niki khataman dilangsungkan kalian prosesi wisuda mugi mangke niki alhamdulillah sampun sesarengan ningali nggih bersama-sama melihat pertunjukan bahwa pentas saking para santri pilih kata kelepatanipun dan lain sebagainya saya sangat kula mewakili para rencang-rencang nyuwun pangapunten amargi latihan iki hanya beberapa hari termasukipun sampun luar biasa semangatipun luar biasa boten ketang carane nang panggung ngedetok tapi pun maju alhamdulillah lan salajengipun mungkin wonten pengawasan lajeng sholawatan lan nginjing insyaallah sekaligus satu undangan dumateng para sedaya insyaallah nginjing majelis ma'al Al-Qur'an ugi zikrul khafilin akbar iku kisami setelah beberapa tahun berhenti insyaallah niki badhe dipun buka malih lan badhe dipun rutinaken malih setiap selapenan nggih lan insyaallah badhe rutinan setiap minggu paing nggih punika zikrul khafilin akbar ingkang badhe dipun rawi dening panjenenganipun Kyai Haji Agus Saputra Projo putranipun Gusmik penanggung jawab pusat Zikrul Khafilin Jantika Mantap saking Plosomo Kediri ugi putranipun Kyai Haji Agus Feris maaf atau Gus Eri sekaligus undangan monggo ngincing dipun seguyung dipun rawuhi kita sedaya sareng-sareng ngalap berkah bapane bojone lakine ningine tanggane sedaya dipun beseng sedaya supados sesarengan ngalap berkah. Para rosri kang saya hormati
abdi pindah malih nyuwun ageng pangunten kok pilih anggenipun ngrawuhaken kata kekiranganipun baik dari segi haliah makuliah handabiyah lintu-lintunipun saestu sangat kawula nyuwun ageng pangunten nggih. Mungkin semenawan aturipun saking kawula mugi amin kula nyuwun pangunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Kepada yang terhormat termugi Zainal Abidin selaku pengasuh pondok pesantren yang kami hormati para ustaz-ustazah TPQ Al-Falah Ponjen dan kepada para hadirin dan hadirat yang kami pertama kami panjatkan puji-puji syukur atas umatkan rahmat sehingga kita dapat dikumpulkan di acara Al-Quran yang Allah barokah ini. Salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman yang terang benar seperti sekarang ini. Izinkan saya menyampaikan sepatah kata sebagai peserta wisuda Al-Quran. Pertama, kami sangat berterima kasih atas segala ilmu panggilan. Pertama, kami sangat segala yang telah diberikan ustaz-ustazah sehingga sampai pada titik pencahayaan ini. Untuk yang kedua, kami mohon maaf pasti kami banyak dari sikap maupun perbuatan. Sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Batang para alim, para ulama, wabil khusus datang panjenenganipun Al-Mukarram Romogi segala abidin selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah. Sabanjur ingkang tansah kawula mulyakaken saha kawula ajeng-ajeng barokah doa serta ilmu ingkang manfaat ugi dumateng punyai Romo Sadradia serta Gus Naningipun yang tansah kawula mulyakaken dumateng para sepuh pinasepuh, para ustaz-ustazah, para tamu undangan, para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Ugi dumateng para santriwan santriwati ingkang tansah kawula banggaken di kawula tresnani. Sepindah monggo kita sarengan manjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya tasih pinaringan pinter-pinter kenikmatan, hidayah, kesempatan, kesehatan, sehingga ing dalem menika kita sedaya saged sareng-sareng nderekaken acara khataman dan wisuda khatmil Quran kanthi boten wonten alangan satunggal menapa. Mudah-mudahan rawuh kita sedaya saking dalam dumugi mriki dados amal ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ujawi menika shalawat salam kita aturkan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mudah-mudahan kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk syafaatipun benjang wonten yaumil akhir. Amin Allahumma amin.
para sedaya kang tansah kawula mulyakaken, kawula matur atas nami wakili para wali santri sepindah maturaken matur nuwun sanget dhateng para ustaz-ustazah, wabil khusus dumateng beliau Al-Mukarram Romo Kiai Zainal Abidin ingkang sampun didik mocal dhateng anak-anak kawula mulai dari nol huruf hijaiyah sehingga saged maos Al-Qur'an, sehingga ing dalem menika saged khatam 30 juz. Menika perjuangan nggih para ustaz-ustazah bersateng Al-Mukarram Romo Kiai, sehingga kawula mewakili para wali santri boten saged males menapa-napa, boten saged maringi ingkang pantes dhateng beliau-beliau. Amargi enggane kita selaku tiyang sepuh kon undang mulai dari huruf hijaiyah ngantos saged maos Al-Qur'an niku boten saged, saestu boten saged. Langkung kita sedaya nggih boten nggih napa kesibukane kita sedaya niku sing mangke boten saged istiqomah futsal dhateng anak-anak kita. Lah berkah perjuangan para ustazah Al-Mukarram, anak-anak kita saged ngertos bacaan Al-Qur'an, saged mengertos ilmu tajwidipun, nggih saged ngerti bacaan Al-Qur'an kanthi sahih. Lah kita sedaya kawula selaku wali santri nggih saestu boten saged maos menapa-napa. Kadang kita nggih ngertos mocal niku membutuhkan sing jenenge biaya kangge tumbas kapur, kangge tumbas peralatan tutur-tuturipun. Kita kadang nggih lupa, bahkan nggih boten serius nggih kangge mikiraken dana, walaupun niku sebulan sepisan hanya tidak seberapa besarnya, tapi kita sebagai wali santri kadang niku lupa nggih boten piyantosaken, dan sehingga nah saestu kawula wakili wali santri nyuwun agunging pangapunten ingkang saderengipun. Kawula selaku wali santri namung ngucapaken jazakumullah ahsanal jazaa. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala membalas kebaikan para ustadzah matang para guru utawi langlang datang pangasuh. Lah para sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken lan sajengipun nggih boten berarti kita anak-anak kita sampun khatam Al-Qur'an, boten berarti rampung kuli ngaji niku boten. Tapi supados anak-anak kita mangke saged mengerti isi daripada kandungan Al-Qur'an, sehingga saged menerapkan kehidupan sehari-hari, saged mengertos kewajiban datang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saged mengerti birrul walidain, saged mengerti ilmu-ilmu agama ingkang lintuh, kedah melanjutkan sawise Al-Qur'an nggih menika wonten diniah. Sing tamriku
mangke saged mengerti isi daripada kandungan Al-Quran. Dan maka kaulo wakili para santri monggo nggih kita dukung anak-anak kita supados meneraskan ngaji utawi thalabul ilmi sak terusipun. Boten kita sebagai orang tua malah mereka lawis rampung iki wis hakam iki orang ngaji ora apa-apa ya niku ampun nggih. Mudah-mudahan kita sedaya nggih diberi hidayah saged mendidik anak-anak kita, saged mengarahkan anak-anak kita, memberi semangat pada anak kita, ugi saged kita memberikan biaya kangge anak-anak kita supados semangat anggenipun thalabul ilmi. Dan para sedaya ingkang tansah kula muliaken lan sajengipun kawula atas nama wali santri mokbili anggenipun anak-anak kawula anggenipun aos nggih sing mestine kathah kelepatanipun boten ngertos utawi dereng ngertos dereng saged ikroman, dereng saged takdim datang para guru, para ustadzah kang langkung datang beliau datang Al-Mukarram Romo Kiai sak keluarganipun. Saestu kawula sebagai wali santri nyuwun agung pangapunten ingkang seagung-agungipun lan ugi kawula sebagai wali santri nyuwun doa datang para ustadzah khusus datang beliau Al-Mukarram Romo Kiai kados ilmu ingkang sampun dipun paringaken saged bermanfaat bagi dirinya, bagi keluarga, saged manfaataken, saged berguna, saged mangke dados sangu wonten dunya dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken sepedang malih sedaya kelepatan saking para wali santri ugi kawula anggenipun matur dhateng para sedaya saestu kawula nyuwun agung ing pangapunten kanthi kawula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun wa maliki ahmadu rabbil alamin wa maliki sallallahu ala nabiyil mustafa wa alihi mustaqbilin syarafa wa asta'inullah fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahmiyah tuqaribul aqsa bilafti mujazi wa taqsidul badla biwa'di mujazi wa taktabiridun biwai sufti fa'iqatan alfiyatan mukti wa huwa walau bisabriha isun tafdila mustawjibun sana'iyal jamila wallahu yakdibi hibatin wafirah li walahu fidda rojatil akhirah. Amma ba'du. Hadratal kiram Al-Mukarram Romo Kiai Zainal Abidin selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Pontian ingkang kawula mulyakaken, ingkang kawula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmu saha doa-doanipun. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Pontian ugi saperangkatipun, ingkang kawula hormati Bapak Ibu Wali Santri sedaya jamaah ingkang rawuh, ingkang kawula hormati sedaya mawon ingkang rawuh para santri ingkang kawula benggaaken. Langkung rumiyin monggo kita sedaya ngaturaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Wonten dalu menika kita saged berkumpul berwajah bil wujuh wonten acara wisuda Hafil Quran santri TPQ Al-Falah Pondok Pesantren Al-Falah Pontian dalam keadaan syihah wal afiyah. Shalawat ma'assalam mugi kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para rawuh ingkang kula hormati, mewakili Dewan Pengasuh sepindah aturaken ahlan wa sahlan bihudurikum, matur sembah nuwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya, matur nuwun ugi dalam segala bentuk sumbangsih baik berupa uang, tenaga, pikiran, waktu dan lain sebagainya. Mugi-mugi kebaikan panjenengan sedaya dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang baik sesuai dengan ucapan jazakumullah ahsanal jaza. Kaping kalih nyuwun agunging pangapunten dari kami atas segala kesalahan, kekurangan baik dari Dewan Pengasuh, keluarga pengasuh, Dewan Asatid dalam membimbing thalabul ilmi putra-putri panjenengan sedaya ingkang sangat penting. Mugi-mugi acara dalu menika inggih menika wisuda Khatmil Quran menjadi wasilah putra-putri kita sedaya dados lare ingkang sholih sholihah, saged membahagiakan kedua orang tuanya di dunia hingga sampai di akhirat. Amin. Para rawuh ingkang kula hormati, kami dari pengasuh memberikan pesan atau harapan bahwa menuntut ilmu atau mengaji atau belajar itu hukumnya adalah fardhu ain. Sebagaimana sabda Nabi kita, thalabul ilmi fardhotun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Bahkan tidak ada batasan waktu, sebagaimana sabda Nabi juga, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Kemudian perlu kita ketahui bersama, perlu kita pahami bahwa santri hatam Al-Quran menika baru permulaan dalam membaca. Jika diibaratkan sekolah dasar niku masih tingkatan dasar, maka perlu atau diharuskan melanjutkan ke jenjang berikutnya, ingin menika jenjang misriu atau Madrasah Islamiyah Salafiyah Riyadatul Uqul. Di pondok kami, Pondok Al-Falah, sudah mendirikan misriu dengan tingkatan kelas pertama, ini menika kelas 1 ibtidaiyah yang mengkaji tentang kitab bil makna pegon dan juga penjelasan-penjelasannya. Jadi monggo kepada para bapak ibu yang putra-putrinya sudah hatam Al-Quran, sudah diwisuda, saged melanjutkan ke jenjang misriu untuk kelas 1 ibtidaiyah. Ingkang paling akhir nyuwun doa pangestu, mugi-mugi sedaya kami Dewan Pengasuh, keluarga pengasuh, Dewan Asatid diberikan kekuatan zahir dan batin dalam bersatu berjuang di ikhlas kalimatillah melalui Pondok Pesantren Al-Falah yang kita cintai ini. Kemudian memohon doa restu juga, insya Allah dalu benjing badhe wong krawuhan guru kita sedaya, murabi ruhi kita sedaya inggih menika Kiai Haji Agus Sabut Panoto Brojo kalian Kiai Haji Agus Ferry Husnul Maaf saking Ploso Mojo Kediri. Mugi-mugi kita sakit mengambil hikmah, sakit mendapatkan barokah dan juga diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten matur kawula nyuwun agunging pangapunten sedaya kelepatan kekirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selanjutnya dawuh-dawuh pengasuh sekaligus doa. Kepada yang terhormat Romo Kiai Zainal Abidin dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sama Rasul jaminan ya
Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala bila intiha jam sifatil mulia wa irsyadi wa kibriya lalu asma'ul husna. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pinestru, para bapak, para ibu, para santri sedaya, ugi pejabat pemerintah Desa Panjang yang sangat berbahagia pada malam hari ini, santriawati Hafidz Quran yang jumlahnya 6. Sedaya yang rawuh wonten hadal majelis rahimakumullah. Boten wonten atur ingkang langkung prayogi kejawi kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Saat menika dalu menika wonten hadal majelis kita sedaya keparingan kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala inggih menika saged ngekseni, saged nderekaken para putra putri kita sedaya saged syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, wasilah belajar yang sekian hari, sekian bulan, sekian tahun saged sampai hatam Al-Quran. Mugi-mugi kehataman menika kesyukuran datang Allah Subhanahu wa taala yang dipun tahadus binikmah dalam menika. Mugi-mugi dadosaken wasilah para putra putri kita sedaya, wabil khusus putri-putri ingkang hatam menika dipun takdir dening Allah Subhanahu wa taala dados putri-putri ingkang salihah. Amin Allahumma amin. Katinggalipun atur salawat datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan di mau sholawat menika mugi-mugi kita keparingan saged remen mau sholawat
junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sampun wonten ingkang pokok nggih menika menawi kita sholat gangsal wekdal wonten tahiyat akhir nggih boten ketinggalan mesti maos sholawat. Nanging kula panjenengan sami kedah remen lan ngantah-antahake amargi di samping kita butuh wonten dunya kehidupan ingkang barokah, bahkan lebih jauh ingin hidup yang sakinah mawaddah warahmah, ingkang sukses dunyane ya sukses akhirate. Mugi-mugi kanthi wasan shalawat menika kita saged keparingan sapaan saking junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping 3 bareng matur minangka ngasuh putra putri panjenengan pengasuh pondok pesantren Al-Falah menika saderipun kawula matur lebih mangke matur kawula kathah pikiranipun nyuwun pangapunten para wali santri kakung merah putri ingkang tansah kawula mulyakaken. Kawula pertama nyuwun punging pangapunten minangka makna hablum minan nas, seorang pengasuh bahkan mewakili para dewan ustaz, dewan asatidz, ugi dewan pengurus ingkang sudah mestinipun niki banget kathah kekiranganipun langkung-langkung kala-kala wingi ngadepi situasi dunia yang hakiki adalah cobaan saking Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga tidak hanya sekolah ingkang morak-marik kardejipun boten masuk ugi pondok pesantren yang dalam arti kedah istiqomah setiap dinten lah kadang-kala boten saged setia istiqomah setiap dinten, yang kadang-kala harus selesai disyukuri, diatami, nah karena situasi dan kondisi boten saged mila intinipun sedaya kekirangan saking kawula masuk mewakili para ustaz, para pengurus sedaya saestu nyuwun agung pangapunten. Dan monggo situasi Allah sampun memberikan kemudahan artosipun insyaallah melihat situasi dan kondisi niki sampun istilahipun sampun
kewajiban hataman-hataman dan lindu-lindu pun. Nah, monggo kita sarang-sarang bukalah lembaran yang lebih baik daripada tahun-tahun kemarin, dan mugi-mugi kekurangan dosa ingkang sampun lompang saged kita ayahi, saged kita kantos kanthi wekdal-wekdal ingkang tesih ibarat lare ingkang kala wingi kathah mboten lebete, kathah mboten srekepe. Mugi-mugi sampun hatam, sampun nampung corona niki kita beparingan saged ibadah ingkang istiqomah. Laksana para putra saged ngaji ingkang istiqomah, sehingga lumantar menika kita beparingan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala niki saged para putra kita niki beparingan para putra putri ingkang sae, putri ingkang salihah, putra ingkang saged bekti dhateng tiyang sepuh, ugi saged bekti dhateng Rasulullah, ugi saged bekti dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Boten kesempatan menika kawula pesen dhateng para santri sedaya, wabil khusus ingkang salebetipun wisuda dalem menika sepindah sering kula aturaken, tidak ada kalimat lain bagi siapapun orangnya, lebih khusus bagi anak yang hatam, ugi dateng tiang sepuhipun ingkang peparingan putra ingkang hatam niki boten namung betul-betul tetap bersyukur kali Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa ayat niku pun jelas utawa wela-wela sangat ngendikaken ingkang pun masyhur dipun ucapaken nggih menika la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Yang betul kita pahami, kita dalami, jika jangan dikakolong kita syukur ingkang etok-etok utawa syukur ingkang terpaksa, kedah saged syukur ingkang ikhlas, ingkang krana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan niku menjadi kewajibanipun hambanipun. Hanya saja manungsa niku perlu wontenipun wasilah. Napa malih belajar ngibadah sing makdo utawa sing murni utawa sing fardu mawon niki tetap kudu nganggo wasilah. Cara dasar Quran itu ya ayyuhalladzina amanu wabtahu ilaihi wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wong wis percayane ana ning Gusti Allah sing dadekaken niki
wis gelem ngakoni Kanjeng Nabi dadi nabine alias mau sahadat niki supados teng alam dunya niki wabdahu ilaihil wasilah harus kudu golek dalan cecekelan maring Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan termasuk sing sangat pokok menika adalah ilmu. Ilmu niki boten saged kula panjenengan sami mung kapengin tok. Aku kepengin duwe anak soleh nanging ora gelem kok ngaji. Wis ngaji ora gelem tinamal, ora gelem sembahyang, nggih tangi lamun kok dadi bocah sing saleh. Napa malih berkaitan dengan akhlak utawa wau makna solih saya wong sing napa jelas katon kula panjenengan bendilang menawi niku tanduran mawon nek ora gelem nandur ora bakal panen. Ewa sono wis nandur mawon ora gelem ngrumat ya ora panen. Ilahi lah napa mati dateng putra putri kula panjenengan sami. Mila mau kawula matur niki betul-betul kita syukuri datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi dengan kesyukuran menika Allah paling nikmatan tambah kenikmatan laksana ilmu niki putra ora merasa cukup. Putra kedah saged nambah ibarat Al-Qur'an niku nembe dasar macam mau nurun bener. Nek mugi-mugi kan syukuran mangke dados maselah las. Lah mila kawula pareng matur wonten masalah dengan saya niki setelah wau pinten berapa kali kita saya niki selalu alhamdulillah saged hataman terus lasih artosipun sesampunipun kawula tingali niki memang dawuh makalah resang dan makalah indekaken ida pada amrata nafsu ari kalane wis rampung suatu perkawis laksana kerja wis rampung kerjane laksana sekolah wis rampung sekolah laksana ngaji Quran wis khatam laksana bojo wis dadi bojone niki mangke berdaa nafsu niki mangke katon kekurangan oh jebulane kaya gini. Nah sesampunipun kita rampung khususipun para santri hatam niki kedah mampu ningali mboten bangga sombong aku wis rampung mboten justru malah pada nafsu kedah mampu melihat kekurangan apa saya ini lasik mangke tambah wekdal niki saged dipun dandos mila dalam metode belajar niki kawula nembe saged nanging dereng saged mraktekaken ingkang 100%.
setelah banyak melihat baik dari diri sendiri, baik dari anak, baik dari anak didik, baik dari masyarakat, ugi baik dari tamu-tamu. Niki akhirnya kula membuat satu cara pendidikan. Ini wau kula matur dari jalan kula kan secara 100%. Nggih menika supados hasilnya niku maksimal saya. Niku metode atau cara ngaji atau belajar ingkang saged mengandung lima cara atau istilah huruf niku 5M. Wong wadon yang ngomong M, bapaknya terus paham. Bapaknya matur ibu, Pak aku lagi M, terus bapaknya mundur paham. Anaknya M dan memiliki 5. Niku siji seorang santri yang sekarang sakit M pertama niku sakit membaca. Dengan sakit titik putrane pertama yang kita ambil sesuai kali ayat Al-Quran waktu turun pertama di Gua Hira niku Kanjeng Nabi pangkate Al-Umi, boten ngerti nopo. Naik terus malaikat Jibril sebatas Iqra ya Muhammad, artinya kong nirakaken kong maca. Dan dari disinilah khususnya Al-Quran tidak dibolehkan kita belajar tanpa wajahan diwasin. Artosipun Al-Quran harus bisa dipelajari dengan melalui lesannya seorang guru. Boten saged belajar lewat lesannya HP utawa lesannya YouTube. Dan ini kudu langsung wajahan biwasi. Artosipun meskipun niku gurunya seorang kakaknya sendiri, gurunya seorang ibunya sendiri, gurunya niku seorang bapaknya sendiri, tidak bermasalah. Justru niku kalau kita telusuri harus bisa seorang ibu menjadi guru yang pertama untuk anaknya. Seorang bapak harus bisa menjadi guru yang pertama untuk anaknya. Karena mangke asale bocah niku ora tau ngomong. Baru setelah setahun 2 tahun mungkin saged latihan ngomong dan ini kan ibune saged ngajar, saged mulang sing sae niki mangke anak nirakaken sae maose sae. Lah mila wau kita cara belajar supaya hasilnya yang sae niku satu harus kita arahkan niki pertama membaca. Yang membaca bukan lewat kaset dikirakan bukan. Niku wau cara Arabi niku wajahan biwasit, wajah guru karo wajah murid niku bareng-bareng ketemu, bareng-bareng weruh. Alias jawane niku nirakaken. Lah kaping kalih sesampunipun saged nirakaken. Dan niki kaping kalih emeng niku kedah saged menulis.
makin menjadi kekurangan manusia bisa membaca tapi tidak bisa menulis. Karena makin tulisan itu akan menjadikan manusia itu makin saged dadi kata ilmu ini. Mulane khususipun Al-Quran pada zaman Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sing derajate maksum niki boten ditulis, nanging barang mangke dipun turunaken dhateng sahabat, terus sahabat turunaken dhateng tabiin turunaken dhateng tabiin ilah ini ngantos mustahil ngantos akhirnya para kiai. Lah niki menungsa selintune Nabi niki pun boten kagolong maksum. Maksum itu dijaga dari kesalahan apa-apa. Anane menungsa niku salah. Dan mila supados aja nganti kesalahan Al-Qur'an itu akhiripun dados mushaf. Lewat dikoreksi Kanjeng Nabi. Ya sehingga akhiripun kula panjenengan sami saged membaca wau yang gurunipun maos misalkan tidak hafal, lah lajeng saged dipun tiroaken niku dados carane belajar. Lah nanging dereng cekap dengan menawi saged hasil sae itu saged menulis apa yang dibaca. Dan ini setelah kula praktekaken tentang para santri langkung kula sering kedatangan tamu nyuwun donga nyuwun ijazah niki mboten wonten tamu sing apa dong matur mawon maosane napa kula tak nulis boten wonten sing kados sekarang. Anane kita langsung nyuwun tulisane dipun tulisaken sisanten. Dah ewas monten bisa tulisaken sisanten dijajal keng maos mawon nggih kadang dereng bener. Nah, kita bicara para santri yang masih nomor tesing putih cara ibarat kertas niki rasa betul dididik ingkang langkung sempurna. Jangan seperti kita orang tua yang sudah terlanjur dari wong tua serta kekurangan. Dan mila kula panjenengan sami kedah nantos zaman sakmenika tidak hanya dengan sistem saja, juga dengan napa istilahipun slogan sing kula panjenengan orang ngerti. Kadang-kadang sekolah cara bahasa niki mungkin batin atau coba di boarding school orang ngerti diurane musafah. Padahal mangke guru niku itu ana sanate. Nek mangke ilmune niku arep bermanfaat hingga di akhirat. Cara Quran wau betul wabdahul ilaihi wasilah. Itu ono wasilah ono antarane ono sing wae ono sing hingga ngantos Kanjeng Nabi, hingga ngantos cara Quran, hingga ngantos malaikat Jibril. Dan mila katen nggih wau kita kedah ngantos lan nyuwun dhateng Gusti Allah niki muga-muga para putra putri kita sedaya keparingan putra putri kang belajar saged hatam ugi saged hasil ingkang maksimal ingkang sae. Amin Allahumma amin. Yang ketiga
M yang ketiga niku kedah saged napa sing dibaca saged dituangkan sebagai tulisan. Yang ketiga setelah ditulis, setelah dibaca harus bisa menghafal, harus bisa dimasukkan ke akal, ke pikiran. Sering berotang silakan ilmu kalau tidak hafal, kalau ngikutin sakit, yang kita bicara sing pas hafal mawon. Niki kaya gambaran kula panjenengan sami lunga niku orang bawa duitnya keri nang omah. Lah akhirnya bingung. Lah ilmu kok ora hafal. Contoh kecil kula panjenengan sami sembahyang. Orang hafal doa itu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsiran akhiri. Dah akhirnya mau ngatik tok, kayak mutane nang buku, dah buku kok sholat terus dalam buku ya akhirnya jadi batal. Ini contoh tidak hafal. Nah, maka setidak-tidaknya ilmu-ilmu yang baku atau yang pokok yang untuk jadi ibadah kalau panjenengan sami niki desa gedo hafal. Di samping bisa membaca, mengucapkan, niki juga saged menulis, ingkang kaping 3 ugi saged dihafal. Meskipun carane hafal niku boten spontanitas, perlu waktu dinten dong dinten tigang dinten hingga kadang mingguan. Kita sampai bulanan langkung-langkung kok arep dijuluk hafizul Quran. Niki lebih-lebih goreng hafalan niku ora cukup setahun 2 tahun. Nanti 3 tahun, kadang masih 5 tahun, masih 8 tahun. Niki ewas monten niku wau saged hafal. Nah niku mugi-mugi kula panjenengan sami sesambungipun peparingan ilmu khususipun para putra putri niki putri sedaya nam niki mugi-mugi ilmu yang setelah didapat saged dibaca ugi saged diukir menjadi tulisan niki sing mangke dados ganjaran dalam nulis agama hingga saged juga dihafal meskipun mau boten sedaya surat-surat yang pokok karena makanya nggak hafal niku saged dados aurat dadi wiridan utawa dadi zikir sing mangke zikir niku wau nggih dadosaken tatmainun qulub dadi atine anteng. Para rawuh saya ingkang tansah kawula muliaken ingkang kaping sekawan menika wau setelah kita dapat belajar dalam metode mampu membaca, mampu menulis, mampu dihafal. Niki yang keempat harus mampu juga menerangkan. Jadi nggih napa sawise teng maca, sawise teng nulis, sawise saged hafal ora paham. Nah, kudu saged paham. Artinya dengan paham itu mampu menerangkan. Nah, menerangkan niku wau sing mangke dadi bisa yang terakhir niku mengamalkan. Niki sing paling apa? Ngamal lewat omongan gampang. Nanging ngamalaken lewat haliyah niki sing angel banget. Napa malih masyarakat umum wong santri mau haliyah kadang berubah. Contoh kecil waktu nang pondok niku krana kiyaine
ngubres-ubres kong jamaah, terus dia ini yang sholat itu kuplukan, akhirnya jadi kebudayaan atau hal